entek ning tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguatke kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Amma ba'da. Nuwun sagunging para tamu, para ngalim, para ulama, para bini sepuh, sesepuh saha aji sepuh ingkang tansah tuhu kinurmatan. Dumateng Bapak Wali, calon temanten kekalih, Bapak Saksi, Bapak Mudin lan sedaya tamu undangan yang hadir wonten majelis ingkang mulia menika, ingkang tansah kawula hormati ugi. Sumangga wonten ing kesempatan menika langkung rumiyin kita tansah muja dalasan muji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kanikmatan dumateng kula lan panjenengan sami sehingga wonten ing wekdal samenika kula lan panjenengan sami saged makempal manunggal wonten majelis ingkang mulia menika kanthi kawontenan sehat wal afiat. Sumangga raos syukur menika kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat duwing salam mugi tetep kunjuk atur dumateng junjungan kita Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun hamiming watipun awit jaman jahiliyah ngantos jaman Islamiyah nunjih jaman ingkang kita lampahi wonten ing wekdal samenika lan mugi kula lan panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Lan sumangga hadicara ijab kabul wonten ing dalu menika kita awiti kanthi awasan umul Quran liridha ilahi ta'ala. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kanthi waosan umul Quran kala wau saged beto lancar rancakipun hadicara wonten ing dalu menika. Salajengipun menika kawula cek rumiyin syarat rukunipun ijab kabul wonten ing dalu menika. Rukun yang pertama adanya calon suami. Alhamdulillah calon suami sudah hadir dengan biodata nama Muhammad Aldi Rizal bin Bapak Abdul Rosid, Ponorogo 5 Juni 1999. Agama Islam, Desa Mbululor, Jambon. Rukun yang kedua adanya calon istri. Alhamdulillah calon istri sudah hadir kanthi biodata nama Sasima Rosita Wardani binti Bapak Marianto, Ponorogo 3 April 2000. Agama Islam, alamat Tulung Sampung, Ponorogo. Rukun yang ketiga adanya adanya wali pada kesempatan kali ini yakni ayah kandungnya sendiri yang bernama Bapak Marianto, Ponorogo 11 Mei 1965. Agama Islam, alamat Tulung Sampung.
Rukun selanjutnya adanya 2 orang saksi. Saksi yang pertama Bapak Tarmuji, leres nggih? Agama Islam, alamat Ngampel Mejayan Madiun, leres nggih, alhamdulillah. Saksi yang kedua Saudara Wika Mangun Wijaya, agama Islam, alamat Tulung Sampung Ponorogo, leres nggih? Pangapunten bapak-bapak saksi, panjenengan tepang nggih kalau kalih calon pengantin nggih, ngertos nggih? Nggih, artinya saksi ngertos ingkang dipun sekseni, ngoten nggih? Nggih, alhamdulillah. Kelengkapan salajengipun nggih menika adanya mas kawin. Mas kawin yang tercatat di sini emas 8 gram dan uang 2.025.000. Leres Mas? Di bawah nggih Mas. Pun siap? Nggih. Alhamdulillah sedaya kelengkapan syarat rukun sampun samadya. Pangapunten Mas Aldi Rizal. Panjenengan niki mengke kabulipun nampinipun ngagem bahasa punapa Mas? Bahasa Indonesia. Sampun dipelajari nggih? Sampun nggih. Alhamdulillah. Pangapunten Bapak Maryanto menika wali yang hak untuk nikahaken putri panjenengan adalah panjenengan kiambak. Panjenengan nikahaken kiambak napa nyuwun tulung wakil Bapak? Akil nggih. Panjenengan pasrah Bapak nggih? Kula Maryanto nyuwun tulung dhateng Pak Penghulu panjenengan nikahaken yoga kula estri Sasima Rosita Wardani kalian Muhammad Aldi Rizal kanthi mas kawin arta kalih juta selangkung ewu rupiah saha emas 8 gram kabayar kontan. Nikahipun monggo panjenengan. Kaula tampi pasrahipun Bapak Wali supados nikahaken putrinipun ingkang asma Sasima Rosita Wardani pikantuk piatun kakung ingkang asma Muhammad Aldi Rizal. Mugi-mugi pelaksananipun saged lancar mboten wonten halangan satunggal satu punapa. Pangapunten bapak-bapak saksi, niki mengki yen pelaksananipun sudah sesuai dengan syariat Islam. Ketika saya tanya sah atau tidak, langsung dijawab sah nggih. Dan ketika memang pelaksanaannya belum sesuai dengan syariat Islam, kita ulangi lagi, ngoten nggih? Sampun siap Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati wa man raqiba an sunnati falaysa minni. Ya Muhammad Aldi Rizal, nanti ketika jenengan sudah dinyatakan sah, maka jenengan punya 3 tanggung jawab yang harus jenengan laksanakan, nggih. Yang pertama, jenengan sah menjadi suami. Sebagai seorang suami, panjenengan harus bisa memberi nafkah lahir dan juga nafkah batin. Sanggup Mas nggih? Alhamdulillah.
Yang kedua, panjenengan menjadi kepala rumah tangga. Sebagai kepala rumah tangga, panjenengan harus senantiasa memberi pengayoman kepada istri dan anak-anak panjenengan nanti, nggih. Yang ketiga, panjenengan sebagai imam dalam rumah tangga, nggih. Sebagai seorang imam, panjenengan harus senantiasa mengajak istri dan anak-anak panjenengan untuk senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sanggup Mas nggih? Sanggup nggih, alhamdulillah. Panjenengan Mbak Sasima Rosita Wardani, ketika nanti sudah disahkan oleh 2 orang saksi, panjenengan sudah sah menjadi istri. Sebagai seorang istri, panjenengan harus senantiasa setia dan taat kepada suami. Sanggup Mbak nggih? Sanggup. Alhamdulillah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair. Aqulu qali hada wa astaghfirullahal azim innahu huwal ghafurur rahim. Semoga istighfar sareng-sareng. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Uzzawijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya akhi Muhammad Adi Rizal. Iya, saya nikahkan dan saya kawinkan kepadamu wanita pilihanmu yang bernama Sasima Rosita Wardani binti Bapak Marianto dengan wali ayah kandungnya sendiri yang perwaliannya telah diwakilkan kepada saya dengan mas kawin emas 8 gram dan uang Rp2.025.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Sasima Rosita Wardani binti Bapak Marianto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Gimana saksi sah? Sah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad walhamdulillahi Rabbil Alamin. Barakallahu laka baraka alaika wa jama bainakuma fi khair arman limahadanil arusain kama alafta baina Adama wa Hawa wa ahli bainama ya Allah kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa ahli bainama ya Allah kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina al-kubra rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati rabbana fataqabbal du'a rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure.
a day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murwaning gelaring upacara sumangga kula dherekaken munjukaken raos puji dalah syukur mring sahada pepodo Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ugi saya satemah puji syukur miwah syukur panjenengan sedaya wonten ing ari kalangan punika. Wonten dalemipun Bapak Marinyono, Bapak dalah Ibu Umayah, Dukuh Pilang RT 3 RW 3 Tulung Sampung Ponorogo. Sholawat dalam buku kaya lestantun dumateng ingkang ngandhrat seketaning jagat ibu nika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang samangke tansah kita antu-antu sapatipun wonten ing samangke dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Sagung tamu kehormatan pangapunten bapile kula sampun kumawani jejer wonten ngarsa panjenengan sadaya. Satemah kula nuwuni pamripun Bapak Maryano dalah Ibu Siti Umayah minangka pambigawara laksitaning adicara pawiwahan temanten ing kalenggahan ing jam punika. Para sepuh pinisepuh ugi para tamu ingkang kinurmatan. Adegi adicara ingkang badhe kalampahan samangke ingkang wis tunggal diberi miyos temanten putri. Kalajengaken panggih temanten. Angancik tata cara ingkang salajengipun inggih punika pamansing pustaka suci Al-Qur'an. Bilih ngancik adicara salajengipun inggih punika umbul donga. Sagung para tamu ingkang kinurmatan, monggo gangsal pasrah luming penganten saking kadang pisan. Ingkang salajengipun inggih punika tanggap wasana, tanggap sabito saking ingkang hamugati. Ingkang samangke dipun suli inggih punika Bapak Sumarti. Derek nepangaken ingkang makarya wonten ing kalodhangan enjang punika. Kadang kula saking Distia Vegarias
MJ Audio ugi Airlangga Musik Bobile ingkang foto Zeus Foto juga Garis Merah Video Syuting. Bobile samanten ingkang adicara badhe kalaman samangke segajaken anggenipun lenggahan para tamu ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan. Nuwun. Matur saged gunging patuwun kadang kula utawi pepundhen kula Prato Mas Yusuf saking Balong Ponorogo. Ika sampun ngaturaken minangka purwakaning adicara mewah rangkaning adicara prasta panggih temanten ingkang badhe lumampah. Wilujeng rawuh sanggiyaning para tamu kakung Semar putri ingkang satu huluhuring budi, wilujeng pinat lenggakan sakeca mardikaning penggalih. Pandhantun kunjuk dumateng pundhen kula ingkang makarsa sarengan kadang kula Disdia Vega make up temanten. Lamun to sampun paripurna nggih nyematut busana panganten putri Wong Ayu Sasima Rosita Mardani putra pawistri Bapa Maryanto dalah Ibu Siti Umayyah wonten ing Kadokuan Wilang Tulung Sampung Ponorogo. Lamun to mangke sampun kepareng paripurna nggih nyematut busana Renggosari kok kepareng paring dawuh cacala maring kula. Kepareng lamping upacara pambedoling temanten putri daya-daya pinurwakan. Sarwa panjenengan sangyaning para tamu kakung Sumarmo Trinjuan tambahing pangestu kawilujengan. Doping putra penganten Wong Ayu Sasima Rosita Wardani putra putri Bapa Maryanto Ibu Siti Umayyah wonten ing Tulung Sampung Ponorogo ingkang badhe kawangku dening Wong Bagus Muhammad Aldi Rizal putra Panjalu Bapa Abdul Rasid dalasan Ibu Nini Pujiastuti mijil saking Kadokuan NGP RT Sekawan RW kalih Bululor Jambon Ponorogo. Mugi kasembadan purwa madya wusana tansah manggih kalis rubida nering sambikala. Amin ya rabbal alamin. Sampun siaga Ibu Juru Paes temanten putri kanthi mekaten kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Maryanto dalah Ibu Siti Umayyah Rama ibuning penganten putri. Kula dherekaken tumuju dhateng manti busana kepara anganti Risang atmojo penganten putri kamiya saking panti busana tumuju dhateng sasana kang rinengga. Para tamu nyuwun tambahing pangestu kawilujengan. Miyosing temanten putri abiwadha kanthi ungeling Sekar Tejo. MJ Audio kula dherekaken rumagang karya sumangga nuwun. Dan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat sahanane ingkang ana padang dudu padang ing rahina, ana peteng dudu peteng ing ratri. Sayekti ana cahya kang agekuwung mawa Praba tuhu punika ta tidane sang hanyar katon. Ya memani ing bawahan ya sang sekaring kedaton. Paraga manem Brama praptaning temanten kakung rawing kadang besan. Rinengga ungeling solawat Nabi kadangkala Erlangga Musik purna selawat Nabi mangke kalajengaken ungeling kodhok ngorek laras moyo ketawang rujit kadangkala MJ Audio. Sangya para tamu upacara adat widhi-widhana panggih temanten pinurwakan para paraga kang hanawung rida sumangga nuwun kula dherekaken.
salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaik. Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaik. asraqal badrun alaina fatafat minhul buturu asraqal badrun alaina fatafat minhul buturu mislahus ni'maraina Kotiya wajah suturi Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah anta samsun anta matrun anta nurun fawqa nuri anta samsun anta matrun anta nurun fawqa nuri anta sirul anta misbahus suturi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib
sampun pinarak lenggah risangat ditemanten pinarak lenggah ing kursi gading dampar kencana. Jroning batos tansah anengga sabdanira Sang Sumbaga Dewi ning ayu. Makar sesarengan Distiafi gaming temanten Sang Sumbaga. Kula nderek tut ing wuringgenya panjenengan pranata gelaring upacara krobongan. Sepisan sungkeming temanten dhateng Rama lan Ibu. Sumangga nuwun kula dherekaken. Kadangkula MJ Audio ngrenggani gelaring upacara krobongan. Sungkemira temanten dumateng Rama dalasanipun rinengga kanthi ngeling kang ketawang rujit para tamu nyuwun tambahing pangestu kawilujengan. Ya jengkara sangking dampar agung mesun dan nuyakara sidenta kang linemek babut permadani sinebaran kastuba manik. Jengkaring sang nata sadina prameswari sari wong bagus Muhammad Aldirijal. Hangan dijatuh kramane wong ayu Sasi Marositawardhani. Ranteng-ranteng aruntungan keket-araket renggang gumula pempyur pulut bendane rikma pinara sasra renteng aruntungan lumarap ngabyantara wonten ngarsaning para werda asdining griya semedya hanyakati marang papan palungganing Bapa Maryanto Ibu Siti Umayyah Rama ibuning temanten putri ing tulung sampung. Sawega temanten kekalih nganglungake jangga nelingake karna sumembah sumungkem anggrung kepi marang pepadaning Rama dalasanibu kawuryan nganti kaya konjema pertala mukane ing bantala yo ing kono Rama dalasanibuning temanten putri matrenyuh jroning kalih labet angunenganing kang putra temanten kang wis sawega ing diri ninggal mangsa muda ngancik alaming madya nglampahaken ponang palwaning samudraning bebrayan agung siji kang kaesti hanggayuh ridaning pangeran jati hanindaken sunaing Kanjeng Nabi Rasul. Mila kalanggan samangke kang putra kang wis kasinungan wahyuning jodho wahyuning palakrama tan kendhat Bapa Maryanto dalasan Ibu Siti Umayyah meminta wilasaning Gusti kang murbeng dumadi muhung marang Gusti kang Maha Agung. Mugi kang putra temanten sembada kang sinedya dadi kang kaesti mukti hanya krowati mangya klarga kang bagya lan mulya nanging mangkono datan banjinde ban siladan dene ro ngaturake dharma bekti dene ro semembah sumungkem tan ro beda kunjuk semembah dumateng Bapak Abdul Rasid Ibu Nini Pujiastuti Rama ibuning temanten kakung ing Bulu Lor Jambon. Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah sungkem dharma pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Ya jonggar anakku bocah bagus. Tak tampa sembah pangabekti nira ora liwat pangestuning Rama lan ibumu tampanana jongger kulup. Dene inggih Kanjeng Rama kula pundi-pundi wonten mestaka mbayanana kasantosan kula regem-regem saengga jejimat. Mugi saparan sakpura kanggen kula
nempuh aning jagating bebrayan tansah kasinungan karahayon miwah kawilujengan. Yo jongger anakku bocah sakloron bocah bagus Muhammad Aldi Rijal gendho ayu sasima Rosita Wardani tan kendhat rina kelawan wengi Kanjeng Rama lan Ibu minta wilasaning Hyang Agung muga sira tansah kinatsekna ing samining bebrayan yongger winastan keluarga kang sakinah mawaddah warahmah saha pinayungan ing barokah yongger. Nuwun inggih matur sanget kagem panuwun pangestunipun Kanjeng Rama lan Ibu Dayana kasantosan. Purandana semembah semung kemang aras marang pepadaning Rama Ibu pribadi Rama Ibu Mara Sepuh wangsul datang papan palenggan sekawit Sanga Bagus Muhammad Aldi Rijal dupi nampi sembaira wong ayu sasima Rosita Wardani jejering sifat wanita wong ayu sasima Rosita Wardani kudu nanganake so gedhekake ngreh tata krama wanita kudu wani ing tata wanita kudu wani den tata marang garwa kakungira lamun tos kepareng wani dhaup palakrama. Cium keningnya mas. Iya mepet 1, 2, 3. Tukangnya foto rasah meri. Nek ora marem mengke bar luhur dilajengne meleh. Iya. Matur sanget dunging manwun pepundhen kula sang Sumbaga Dewi ning pepaes kang sampun maranata upacara sungkeman. Condhoe raos gelane kang upacara kang dereng paripurna ing mangke kacar kutur asok guna kaya miwah dahar kembul bojo. Sampun gilir gumantos nggenira temanten tumiat saking sasana palenggahan. Gilir gumantos jengkar saking sasana mulya. Jengkaripun wong bagus Muhammad Aldi Rijal sampun satata ing gating asta wujuding kaskaya Raja Brana Redana Aji. Wujuding kaskaya Raja Brana Redana Aji sarana pacara kacar kucur asok gunakaya. Mangkono kasok dening wong bagus tinampi dening pengantin putri. Emut lamun wong bagus Muhammad Aldi Rijal. Lamun sira kepareng sampun wani dhaup palakrama. Teges ing kono anduweni wajib tri prakara yanga telu. Sepisan temanten kakung kudu bisa ngayomi tegese dadi songsong agung pangayomaning keluarga. Kapindhone kudu bisa tansah ngayemi tegese asung pangayeman. Murih tentreming bebrayan risang atmaja penganten kakung putri. Dene kang angka 3 genepe yaiku ngayani tegese temanten kakung kudu wajib paring sandang tedha twin pagesangan murih mulyaning bebrayan sang penganten kekalih. Senajan to uba rampi amung sakedhik ya kantitipaken dumateng Rama Ibu kaparingaken ing sasana pendaringan minangka dadya bebuncenipun temanten saringgit ndenira angklari bebrayan enggal. Anakku nggel ana apa mak? Ana wektu kang wis pinilih dina kang wis tinamtu. Dina iki panjenengane Mas Muhammad Aldi Rijal Mbak Sasima Rosita Wardani dhaup palakrama nduk. Kono ya mak iya. Upacara panggih paripurna. Upacara kang pungkasan penganten sakarone nampi wujuding sekul suci rinenggo mulang sari ya mak. Kae ngono kaprah denarane sekul punar ya sekul panjemuk nduk. Sekul panjemuk minangka dadi dedolangane temanten
Sekul Panjemuk kuwi ngemot werdi sing kepiye to yo? Sekul Punarya Sekuling Panjemuk kuwi ngono pralambang donga miring ngersaning widi nggir. Kepara meminta wining wilasaning Gusti saged njemukake jiwaraganing temanten kakung keplok nyawiji lan jiwaraganing temanten putri tegese mak. Tegese sabaya mati sabaya mukti susah bungah siaga den lampahi. Ngono ya mak iya. Muga-muga kekalira temanten lan kena pinisah susah seneng den rasakake temanten sakaloron sumarah marang ngersaning Gusti Kang Maha Mirah ya mak. Matur sanget gunging manwun marang pepundhene awake dhewe panjenenganipun Destia Vega Make Up temanten MJ Audio Erlangga Musik Jios Fotografi kadang kula garis merah video syuting ingkang nderek Hanyang Guyung ya mak. Paripurna temanten dene Rosamya Dedulangan mangkono sang nata sadena prameswari sehari giya hanyecep wujuding tirta suci kang warni abrit sucining tekad wani njejekake darmaning kautaman sang penganten sekalian. Nggih ngati-ati cinecep wujuding toya suci ndayanana sentosaning jiwa ndayanana sentosaning raga jangkep kaping 3 dene ora ngunjuk ndayanana wimbuh sentosa bagya mulya bebrayanira temanten sarimbit. Nuwun sangyaning para tamu kang winantu ing Sukorayu sarawuh panjenengan ing ari kalenggan samangki sampun kepara hangestreni upacara adat panggih nuhune pamundhut keluarga ageng Bapak Maryanto Ibu Siti Umayyah wonten ing dukuh pilang tulung sambung Ponorogo nggenya netepi darmaning werda ngentas pitulus ingkang atmojo putri wong ayu Sasima Rosita Wardani sampun dhaup kelawan wong bagus Muhammad Aldi Rijal putra jalu Bapak Abdul Rasid Ibu Ninik Pujastuti saking Bululor Njambon Ponorogo. Wilujeng pinarak lenggah sangyaning para tamu hang ratu babaring adicara ngantos paripurna wontene puji syukur selawat salam rerangkaning adicara sampun kaaturaken. Ginelak lamping adicara candhaipun meninggih pamaosing ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim kunjuk dumateng Rokomas Aan Sasono kula aturaken sumangga dhuwur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم
أنفسكم أزواجا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur gunging panuwun Kang Mas Aan sampun kalampahan pamaosing pustaka suci Al-Qur'an. Ngancik adicara salajengipun nggih menika umbul donga. Dumateng pemudan kula Kiai Haji Mukrim Abdullah wekdal saha panggenan kula jumbangkaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu lahuma fi aqdihima. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainatin wal ma wa alif bainahuma kama alafta baina adama wa hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Syara wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Musa wa Safura wa alif bainahuma kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina Aliyin wa Fatimata. Allahumma alqi bainahuma mahabbatan wal widad warzuqhuma an-nasla shaliha minal banati wal aulad hatta yarawnal asbata wal ahfad wa wasi' alaihima minar rizqil halali ma yakunu lahuma kifayatan wazat wahfadhuma min makayidil khalqi ajma'in. Allahumma salimna min bala'i dunya wa azabil akhirah
bijahi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bil haqqil kalamil qadim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah pamosing umbul donga tunjuk dumateng Al Mukarram Bapak Kiai Haji Mukrim Abdullah kula aturaken gunging panuwun kang tanpa pindhan. Mugi Gusti Allah nurunaken berkah kawilujengan mring panjenengan dalasan kula mliginipun mring temanten sekalian. Amin ya rabbal alamin. Para tamu wekdal sinegek sawatawis nampi pangandikan saking kadang-kadang kula Sinoman kepareng badhe nglunturaken idi pangestu mring temanten sekalian. Kepara sang temanten sampun siaga ninggal mangsa muda ngancik alaming bebrayan. Kanthi mekaten mangke Sinoman kula aturi lumampah nyaketi temanten gilir gemantos jejawatan asta. Temanten kekalih kula dherekaken jumeneng. Sumangga kadang-kadang Sinoman pemuda duduk bersanding bersenda gurau. Aduh senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan paramai suri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau. Aduh senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin Pekaten para bapak ibu ingkang katuran tedak foto saking keluarga pengantin kakung saking bululur kelajengan keluarga penemanten putri wonten ing tulung sampung gilir gumantos kula sumanggaken. Wilujeng makarya kadang-kadang Sinoman caos pasugatan dumateng para tamu wilujeng anggeré pasugatan kanthi renaning menggalih. Kadang kula Erlangga Musik setunggal panglipur minangka kula dherekaken all artis hanyugata sanggihaning para tamu ngiras pantes hanenggani para kadang ingkang tedak foto. Sumangga.
MC Audio Mbak Nia, Mbak Siska. Mas Taufik. Monggo para bapak ibu ingkang dereng foto. Mas apa wis lali sliramu desamono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine lali aku emas mumpung saiki katamu jogetan tetemangan karo aku dadi yo tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku seneng atine emas helang alit ali-ali sandoli kanggo tombo kangen iki rasa satimpi turung tuto tangi rasa kangen wis bisa mari prasasat impi turung tuto tangi rasa kangen wis bisa mari. Adicara candhaipun nggih punika atur pasrah saking keluarga ageng Bapak Abdul Rosid Dukuh Ngipik Desa Mlulur Jambon Kabupaten Ponorogo ingkang dipun sarirani Bapak Mudin Damun wekdal saha panginan kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Nuwun sagunging para pepunden merunggan panjenenganipun para alim, para ulama, Bapak Yai, Ibu Nyai, Bapak Haji, Ibu Hajah, para pini sepuh sesepuh haji sepuh ugi kasepuhan sadaya ingkang sampun tuhu pono ing pamawas miwah ledha ing pitutur pantes pinundi dalah kinabekten saha ingkang kala taati. Kunjuk dumateng para sarjana janing budi priyagung minangka pandam-pandaming para kawula dasih mirunggan panjenenganipun Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun kasdurawuh wonten ing menika pawihan wonten ing Dukuh Ngilang Tulung Sampung Ponorogo winantu sagunging pakurmatan mirunggan ugi dumateng panjenenganipun Mengku Karso Mengku Gati Nandalem Bapak Marianto Ibu Umayah mewah keluarga Gotrah ugi para bapak dalah ibu sadaya tamu undangan
ugi mirunggan dumateng kadang pisan miwah pangombyong pinangantian kakung saking dukuh ngimpik desa Mululor Jambon Ponorogo ingkang winantu sagungi pangormatan boten wonten ucapan ingkang pratitis kajawi sumangga sareng-sareng tansah ngatahaken gen kita ngaturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala keranten sedayanipun nikmat ingkang sampun kita tampi harupi nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kawilujengan dohir batin ugi nikmat kesempatan katitik wonten ing enjang siang punika kita sareng-sareng hangestreni dawuhipun pinangantian kanthi kauntan rahayu wilujeng boten wonten rubeda kalis ing sambikala. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam katur kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun ngasta tatanan dalah tuntunan sekawit zaman jahiliyah tumuju zaman Islamiyah ing samangkin. Tatanan dalah tuntunanipun wasilah aga kami Islam ingkang sami kita rasuk tan kantun kita tindakaken kita amalaken semampu kita tan kantun kita hawantu-wantu menggah berkah syafaat pitulungan sekawit wonten ing donya niki linangkung benjing wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Kunjuk katur dumateng kadang kalau winasih kang ngasta kandhali wara lumampahipun pahargyan pala krami wonten ing siang kalenggahan krana wedal ingkang dipun paringaken dhateng kawula niki nen jangkepi reruncenipun hadicara wonten ing enjang siang puniki. Bini sepuh para bapak mirunggan mengku dalem Bapak Maryanto Sarimbit Ibu ingkang bagya mulya kawula marang ngarsa handika sami gampil kamardikan panjenengan sami nggenipun katemben pawantikan bobote abot kawula kadhawuhan saking kadang kawula sepuh kadang besan panjenenganipun Mas Abdul Rosid sekalian Mbak Ninik Puji Astuti. Kawula minangka sulih sarira ngaturaken wosing gati-gatining pun sedya wonten ing isi injang siang puniki. Mila saking punika Hamid ngalimang tabik tinebehna saking Ilodul Imyang Tulak Sari kene kawula mangarsa ndika sedaya ngaturaken agunging panuwun kang tanpa pepindhan anggen kawula sowan utawi kadang besan pangombyong pinanganten nglarapaken pinanganten kakung wonten ing menika panggenan sampun tinampi kanthi sukarna ing penggalih kanthi ngaten panjenenganipun kadang besan Bapak Abdul Rosid sekalian Ibu ugi ngaturaken salam taklim salam bektosipun atur kunjuk dumateng panjenenganipun mengku kersa mengku dadi nandhalem Bapak Maryanto Sarimbit Ibu miwah para bini sepuh para bapak dalah ibu sadaya tamu undangan kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mawantu-wantu panyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala panjenenganipun mengku gati mengku dalem Bapak Maryanto Sarimbit Ibu nggenipun netepi darmane sepuh ngrakit Sekarca Poko Mulya Mimaha Putra siwinipun tansah kasembadaning karya tundhonipun pikantuk ridha Allah Subhanahu wa taala. Ing salajengipun sowanipun kadang pisan wonten ing menika kalenggahan inggih punika ngelarapaken pinangantian kakung nak nganten kakung panjenenganipun nak Mas Muhammad Aldi Rija putra panjenenganipun Bapak Abdul Rosid Sarimbit Ibu Ninik Puji Astuti sampun kalampan nampi ijab kabul kala wau dalu mapan wonten ing dalem mriki ugi sampun kacathet kalian Kementerian Agama Kantor Urusan Agama Sampung kali panjenenganipun ijabipun keng putra putri nak
Mas Nimas Ayu sinten Rosita Rosita Wardani atmojo panjenenganipun Bapak Maryanto sarimpit Ibu Umayyah kalampahan Kandi Nirboyo Nirwikara mboten wonten aral setunggal punapa kanthi ngaten sareng-sareng nuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala nak nanten sarimbit nggenipun ijab kabul kalebetno sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tundhonipun saged mbangun lan mangun bebrayan ingkang kebak sakinah mawaddah warahmah enggal lebih kantuk pituasing patgembayatan harupi momongan putra kakung tapi putri dadosna putra ingkang soleh wa solihah ing salajengipun saking Bapak Abdul Rosid utawi Kadang Besan lan sedaya pangombyong pinangantian kakung saking Bululor Jambon Ponorogo ngaturaken agunging panuwun kang tanpa pepindhan ugi dene sowan kawula sak rombongan cumondhok wonten ing dalem mriki sampun tinampi pinaringan pakurmatan harupi saking gupuh lan aruh lungguh munggahipun dateng suguh sedaya kala wau sampun dadosaken sukarna ing penggalih kawula sak rombongan saking Bululor kuciwanipun boten saged bales menapa-menapa kajawi ndederek nuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala sih kadarman panjenenganipun mengko karsa Bapak Maryanto sarimpit Ibu pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala ingkang sak murwatipun ing salajengipun ugi amanah saking panjenenganipun Bapak Abdul Rosid sarimpit Ibu bilih ing benjang dinten Kemis ngajeng niki tanggal 18 antawis bakda Isya pinanganten sarimbit kapurih kalarapaken wonten ing griya Mbulu netepi adat widiwidana kang sinengker lan klumampah nggih menika sepekenan kinantenono tiang sepah kekalih ugi keluarga utawi pengarak ingkang sak murwatipun ing salajengipun ugi panjenenganipun Bapak Rosid sarimpit Ibu lumantar kawula reh denten pinanganten kakung sampun kawula larapaken sampun kawula sowanaken parandene ugi sampun kapanggihaken miturut catatanipun adat widiwidana kang lampah wonten ing tlatah mriki salajengipun kawula pasrahaken sawetahipun dumateng panjenenganipun Bapak Maryanto sarimpit Ibu miwah keluarga kodrah lan masa borong anggenipun kula wentah dumateng pinangantian kakung utaminipun tumuju dumateng marginipun kaleresan bini sepuh para bapak dalah ibu sadaya tamu undangan ingkang bagya mulya kawula matur ing salajengipun inggih punika badhe ngaturaken inggih menika tali asih saking keluarga Kadang Besan menangka wasilah dados rumaketipun anggenipun mundhut ke Kadang Besan mila dumateng ingkang beto monggo kula aturi mriki lan ugi kunjuk dumateng Pak Maryanto utawi sesulih supados nyelak wonten ing mriki nampi tali asih saking kawula pribadi matur madya wusana pinanggih singlar saking reh tata krami nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun usikum wa nafsi bi taqwallah alhamdulillahirabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wedhari mantikan pamasring temanten kunjuk keluarga ageng Bapak Abdul Rosid Ibu Nini Pustiantuti kasalirani dening Bapak Mudin Dampun kula aturaken gunging panuwun. Sang yen para tamu wilujeng pinalenggah ngrantu babaring pasugahan ingkang menika dereng kepareng paripurna ing mekaten kula ngaturaken pambagya kawilujengan kunjuk dumateng temanten ugi nderek mangayu bagya kunjuk dumateng Mas Muhammad Aldi Rijal dalasan Mbak Sasi Marosita Wardani mugi-mugi manggung keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Nggih, katresnan sejati Kang Mas kula sungsungake kangge temanten kekalih muga-muga katresnanira manggih katresnan kang sejati. Monggo Erlangga musik jumenengipun Mbak Siska Mas Yusuf sumangga. Erlangga musik katresnan sejati nggih. Mas Yusuf. Dalem nggih.
janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang mandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki bebu jan ati nang ngendi wong manis kang tak anti-anti Erlangga musik wong bagus aja sirane langsung aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa kang mas tentremno atimu aku setya nganteni sliramu kangen ku bisa ketemu dong bagus manggio rahayu Arlangga Asoy janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambari kesing ati iki bebu jan ati nang ngendi duh wong manis kang tak anti-anti wong bagus aja sirane langsung asoy aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa lembani ati kuciwa kang mas tentremno atimu aku setya nganteni sliramu kangen ku bisa ketemu
manggiyo rahayu tresno suci manggiyo rahayu lungi mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kalawan ulane dadari ngambarum sasmita sang kumbang wewayang ngerangsang pucuk sarine kembang kusumaning ratri mong sawiji kinanti memetri sajrone ati kang suci lintang-lintang panjarana antariksa hamimbu wiyayu sang rina kusuma wijaya Arlangga Music MJ Audio mantap. Lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kalawan ulane dadari ngambarum sasmita sang kumbang wewayang ngerangsang pucuk sarine kembang kusumaning ratri mong sawiji kinanti memetri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjarana antariksa hamimbu wiyayu sang rina kusuma wijaya aku sumaning ratri wong sawiji kinanti memetri sajrone ati kasuci lintang-lintang panjarana antariksa hamimbu wiyayu sang rina kusuma wijaya Atur pambagyo harjo tanggap wacana saking keluarga ageng Bapak Maryanto. Ingkang ngejuli Bapak Sumardi wekdal saha panggilan kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwata illa billah. Hadratil muhtaramin, dumateng para alim, para ulama, para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang pono ing pamawas, lebdo ing pitutur, sagunging para kiai, ibu nyai, dalah santri ingkang rinten dalu tansah semanding kitab suci wahyuning ilahi Rabbi, minangka kiblat manembahing Gusti ingkang tansah kawula pundi sabda tamanipun. Pangemban-pangembating praja satriyaning negari minangka pandam pandhaming kawula dasih
ingkang pantes tinulat lan tinulodo ugi pantes lamun sinudarsana. Para carana warda muda taruna ingkang wekek ing karya ingkang kawula tresnani. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun kadang besan Bapak Ahmad Rasyid sak rombongan. Pinarak penganten kakung saking telatah Bululor Kecamatan Jambon ingkang bagya mulya iki ingkang kawula mulyakaken. Langkung rumiyin sumangga kawula dherekaken manungka puji astawa wonten ngarsanipun Zat ingkang Maha Kuwasa dening menapa kula panjenengan saya taksih kapanjenengan kesehatan, kebagaswarasan, keselamatan sehingga saged kempal manunggal wonten dalem mriki kanthi dalam keadaan sehat wal afiat. Rahmat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing tansah antu menggah pitulunganipun min hada ila yaumil qiyamah. Para rawuh ingkang minulya, ingkang ketiga kawula ngaturaken gunging kalepatan dening menapa kawula cemanaka matur wonten ing harta wonten sami arat ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Marianto keluarga. Supados matur menapa ingkang perlu dipun aturaken amargi Bapak Marianto mboten kuwas matur saking bongbong manahipun putra putrinipun sampun kawangku priyo sampun ijab kala wau antawis jam 8 lancar gasar sampun sah menggaing agami ugi sah menggaing agami pramila nyuraya dumateng kawula. Ingkang ngokos pindah nggih menika ngaturaken sugeng rawuh marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum kasekecakno hingga paripurna ning hadi acara wonten ing siang menika. Ugi mboten kesupen ngaturaken sedaya kalepatan hamba bilih anggen kawula nampi rawuh panjenengan sami kirang saking samudayanipun. Ingkang angka kalih ngaturaken gunging panuwun matur suwun dumateng sederek kadang ugi tanggi tepalih muda-mudi ingkang sampun ambiyantu tenaga pikiran ugi hartanipun kagem nyuksesaken hadicara wonten ing siang punika. Ugi mboten kesupen ngaturaken kalepatan hamba bilih anggen kawula ngrengkuh panjenengan sami kirang saking samudayanipun kawula nyuwun pangapunten. Salajengipun nanggapi menapa ingkang dados aturipun kadang besan ingkang sepindah nggih menika ngaturaken salam taklimipun pramila kawula tampi kanthi ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih ngaturaken pasrahipun kawula tampi kanthi asta kalih kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Mugi aldi enggal saged adaptasi wonten ing lingkungan mriki. Ingkang angka salajengipun nggih menika panyuwunanipun benjang malam Kemis. Macam Kemis ngoten Pak nggih. Nggih, menjang malam Kemis kabare nyuwanaken dhateng griya Mbulu. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng waras insyaallah. Nggih. Salajengipun nggih menika bab tali asih sampun dipun tampi Pak Marianto mugi saged barokah berkah lan mugi-mugi saged damel sangune ibadah lillahi taala. Lan ingkang terakhir matur suwun dumateng para undangan sami atas doanipun mugi anak kula Sasima mugi aldi anggenipun kebyur rumah tangga tansah pinaringan rahayu wilujeng nemahono sakinah mawaddah warahmah
lan mugia enggal kaparingan dzurriyyah soleh lan solihah. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kathah kekirangan kalebatan saking pribadi kawula nyuwun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwo Madya Wasana nggih sampun kalampan kados sekeca. Matur gunging panuwun mbok bilih kula minangka pambira wonten cecet cuweten ngatur nggih. Matur gunging panuwun ugi nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bidadari tak bersayap datang padaku, dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu, dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu, sederhana namun indah kau mencintaiku, sederhana namun indah kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku? Diam-diam aku memandangi wajahnya. Tuhanku sayang sekali wanita ini. Tuhanku sayang sekali wanita ini. Sampai habis nyawaku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku? Katakan yes I do, jadi teman hidupku. Do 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 do, do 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 do. Jadi teman hidupku, kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku? Katakan yes I do, jadi teman hidupku. Katakan yes I do, hiduplah denganku, jadi teman